Oke Oh, guys. masak. Aku. Salah halu. Oga, Om Wahyu mau ngewangi goreng, aku sih masak. Oh. Duh, iya. Saudara cek corona Pak Mahayu ini. Aku Rono. Sisan nge-review rumah baru. Oh, pindahin di. Iya, pindah. Iku udah ditonggoni Mbak Dila. Masa iya? Iya. Ngeri. Ngarep pemain Mbak Dila. Rai nih. Mara tuwa maksudnya. Ki Om Wahyu di Dicoba Lina. Jejalina Om. Ini lah, Mbak. Apa? Ngengah, bang ngengah. Sanduk. Bayaran. Tek, beku. Bayaran baju wakil kok. Ya umumnya wong enam juga bahagia, senang kok pokoknya. Sedekah hai. Aku disudah kaya apa? Gendang sesuk wis anteng-anteng. Iya, ayo Rono. Iki kon Rono emok kok. Yo wis. Mel-mel kok jejakmu. Kok iso nyeneni wong liya? Mumpung kene mabuk lho. Wis ora, wis ora, wis ora. Mabuk, Mel. Ya Mak, sisan jalan-jalan Mak. Ayo Mak. Kapan Mak? Tanggal berapa Mas we? Tanggal 2 gitu ya. Aku tanggal papat lah semua. Wes ra iso salam kok. Iki apa isine, Mas? Iku gedang cake. Dangke. Gedangnya Mak sing bosok. Lah sing iki apa iki? Kon iki apa iki? Iku saose. Lah ya sase kok apa Kula bae? nek Keju. kok kaya ngono ku lho. Pampura. Cepet ambil kok. Dek. Dek. Enak ora? Dan diincipi sik to. Rasane panggih enak. Hmm. Perpaduan manis dan asin. Heeh. Masane kula iki Mak. Terus enggak. Kayak dulu. Balune bujuni. Ya. Itu men. Jadi lebih bantet dan lebih asin. Iya. Lebih tebel. Oke. Wes ganti kuwi. Rasane Gue akak kok iso ora sungkan ngono mbek anake kok iso koyo ngono. berbayaran kok. Lampira. Bayarin disyukuri. Wong Mel ke diperseni Mel. Ayo bebas banget. Kula kuliah nek cari perseni. Nek enek. Enek iki pecah kuliah mulai njaluk sangu iki. Ya ora. Njaluk sangu. Mbok bayarku. Malah aku sing ditarik dhuwit. Loh, lah rambutmu kok ngono? Mbak ireng ah? Tapi ireng ya, Bu. Kok hukumnya itu bukan haram, itu hukumnya makruh seperti orang merokok. Keringet temen ambune. Oh, Rai mbak, aku taruh Oh. atus. Aku dek mau ke tok Pacitan, terus mampir kos Lho dulu. mobil ambune koyo ngono. Mobil lagi dek mau ke nganu mbak, AC niki nang ora mlaku dene kan ngetokno lagi ora asap konjoku iki mlebu menjero kaki. Lah yo, dek mau ki ambune mulek kok ning mobil. Ambune ra enak. Sopo? Lah yo AC kuwi lah. Nggih Pak. Mae mendet manuk. Nggih Pak, mungkin kula pendetke. Ora kabar ya nggo. Aset Mak niku. Nek kira-kira manuk iki ora anu ki ora kelar nggawa manuk ora usah dilebokno, ditokno, lebok ditokno. Ngono lho. Tokore wis pengkor ngono kok iso sing ora-ora ae. Aku ki ora sakno kuwi aku wis pegel iki. Enak metu menak, ayo metu. Ya, Alah, manuk kelarang iki. kok dibedil anu. Dumi.
Tak tokne Pak ya. Aja. Ayo metu. Mulai negel kok ndi. Lah, matan kok ora iso cocote. Iya wis gelem negeri. Dek iya apa gelem piye? Urek. Pak kowe iki dosa Pak manuk mbok kurung iki sama. Pak kuwi ndek kae omong. Wis tau omong, Nduk, sok ben ora usah anu apa jenenge? Anu open-open manuk. Ngono-ngono, kondo aku. Manuk om wis ora pateko. Manuk ijek cesper. Manuk wis lah. Pakai berapa? Berapa? Lama tuh. Kamu pakai Gak ada durian enggak? Tadi lu sotengnya udah. Duh, kayak mulai ha. Duh, kak tindak nalin. Ya. Udah tenang. Percaya ora ki? Ayo terus. Wis dhewe barange ditarik mudan karo digawé trip. Cangcut tali wondo wis kebacut dikapakno. Nah, doa lek dames dihijabahi. Kan bingung perkara udan to. Cangcutku ki engko nek bau pesinge kuwi engko nek ora tak jipuk ora bakal udan. Ora bakal udan ah. Bareng tak jipuk. Udan ah, ya Allah. Ya Allah Gusti. Terima kasih ya Allah memberikan kami hujan. Ternyata pawange hujan wedi karo hujan tolake karo pesinge lek damis. Coba anu kalau guys, apa jenenge? Kan aku ndonga muga-muga nek anak acara muga-muga udane disingkirno aja dikeki udan ngono aja. Maksude udane singkirno riyen Gusti. Terus tak kek cangcute tak kek dhuwur langsung. Lah kok do sambat kok ora dikeki udan-udan ya wis. Cangcute tak jibuke. Diparingi udan. Ya Allah. Jadi Gusti Allah ini memudahkan sesuatu. Jadi setiap doa yang baik itu mesti akan terkabul, ya kan? Karena kita doanya tuh dengan dari hati. Ya, ngantek ramangan kalau ger. Ingko udan apa ora, iki udan apa ora. Ingko aku kadung muni. Wis toh cangcute tak jibuke. Engko ora udan ngono. Bilalah kok ya udan, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Dan ya Allah, alhamdulillah. Pokoknya jalan asli aku kaget mangan gitu. Hari hujan ya Allah, terima kasih ya Allah. Bojoku ra nyiram. Jos pokoknya. Jangan asem. Mungkin cepet-cepet udah jadi mangan ngerasa-rasa makan.
Bener ya Dewi. Mau kok juga. Sampai mami ini. Nah iya. Masakan itu cek kabeh iki sampe masak. Rasa nggone Mas Pak ini. Oh, mantap banget. Banyak juga. Lah, terkait garungan dan kusik waktu. Dan bagaimana takkan makan kafe aja, sudah dong. Ora tau mangan jangan nasi. Awal tinggal enak aja. Mantap. Ambil siapa tahu. Kompornya siapa tak semua ambil kafe. Ada tau perang ya ke anu. Hawane ya awan panas. Solo yo panas. Dan aku dingin kaki kanan. Kan teko larik pas karo kaleng. Niki mboten jawaban kurang bintang tak lah. Per 3 hari. Jadi jodoh aku ning kono yo nang hujan sama sekali. Nang itu yo mati ngono mbok ya Allah. Tapi kan arah dalane kaya emosi. Jadi ini apa? Mbok kerja perang. Ini pagikan iki lho, 2 jam kok. Besok Saka kene kira jam 5. Solo ki aja kon dinding, Mbok. Aku makane kok kaget. Kok Jogja ya, Mbak. Ning gunung ya, Mbak. Ning pantai ya, Mbak. Tapi kene Solo ki jane apa-apa kaya enek gunung aku ki kok enek, tapi cuman kaya ape rono ki edak ngono. Nek cepungan muncul. Ya Allah, khawatir ya. Tempenya juga stop. Ini sak dulu ibu. Enggak ada mana, enggak tulisan pemantau dan apa. Mana, Mbak? Lah, udah, blocking Oh, lah. ada. Ya Allah. Bilang dia nyetok untuk Aku jadi rumah. tontelone dulu. Enak ibu jadi tahu. Mana sih? Tontelone dulu langit pukul. Wah, tulisan. Stop. Nom. Untuk ucap stop. Mantap. Kita sok kandel. Bulalan gitu. Loh, Enak kandel lah. Itu surah enak. kandel enak. Kabar itu sudah hindar. Hindar. Mak tahu. Tahu? Tak suka. Enak ibu. Tak suka. Kan di masa itu kok ditinggal. Aku tidak mau main. Masak nol, ini ya Allah. Kayak enak apa? Terima kasih ibu. Dimasak. Panas. Bu Cici terima kasih ya Bu Cici nomor atau tak masak no. Dengan masaknya masak nuwun Bu Cici. Maklum, kami seorang itu. Enak ibu. Udah melakukan sekolah. Walah kena tuku kene kaya apa nang pasar kaya apa? Tidak. Jenenge iki dagang asem. Kae. Ora itu aku ora suka.
Soalnya Sambal pedes. Iya. Soalnya masak Mbak Ibu itu masak apa lho, Mbak? Jadi masakannya sih enak pas. Kemudian kan sekarang ya kayak dendal ngono ya. Akan seneng. Nek sing iki ora. Ya itu ini enak lho sopan lho. Kayak lontong tapi ki sing enak. Ya kuwi yo Mas Solo ae ra enak. Iya pengen ngono Mas Solo ae. Masuknya Solo ki wis strategis muga atuh gak edak ngono lho. pas. Karena dia pengen dia tak. Walah. Tapi UMR-e yo padha kaya kene Pak. Badai kan menciptakan lapangan kerja, tidak bekerja. Weh. Ya tak dungakno muga-muga yo iso. Aku jane pengen ku ke Solo nah. Jadi nek kena Solo ki asetku tak oleh rono ngono. Nih cedak Pak Jokowi gitu. Mbak Indah, lu kok kepethok iki? Aku ora Hah, ya aku enggak syukur. Iya, Allah. Mbah seneng ora seneng arep ya. Urusan iki. Apa kok itu seneng ora seneng? Lambe Pak Jokowi ku lho. Orang ngurus. Mbak aku tuh kuliah keluyuran iki atene piye, Mbak? Yo diapakno nek kok koyo mergawe. Gak apa-apa. Pertama rasanya atene piye? Yo wis enak kuwi. Entek apa ora koyo bingung anak ngendi. Enggak. Yo iso Biasa. biasa. Tapi nek ning omah. Ning omah tapi anjol tok dulu niku piye? Mah loro atiku. Loro. Mm-mm. Tapi nek sekolah ngono ora Enggak. bolos ya. Hmm. Ngerikan. Nek nang omah ngene aku cerewet. Mulai. Tapi nek nang nggon njaba, ya wis aku berdoa. Sing penting anakku nyaman. Setiap kalimat tak esuk ngono tak muga-muga anakku paling selamat ngono. Sopo ae anakku sing ndi ya pedek putuku dek. Mantuku dek sapa paringi. Laku sak mlaku diparingi selamat. Tidak, jangan. Aku. Jane tong-tolane enak krenes. Mak sithik tong ae. Anak sih. Kukah aku ngeliat rapi. Udahnya sak berusan buat dhuwur sih ana yo. Nah, kok langsung diguyur ngono lho. Dan Adem. ampuh. Ampuh. Cangcut tali wondone mae. Berarti ambune kecing. Langitnya badek. Yang dino rambut cukup. Ya tuh. Toprak. Pak mau. Sambat ae. Ora nyiram bayem sikilku lara. Wis tak cipuke. Kok masuk. Yo ngono iki kebeneran ae terus aku anu sombong kuwi termasuk sing ora. Sirik. Iya, ora iku ki aku ora sebah guyon anak. Kabeh ki sono sing ngatur. Iya guys, mak ning Facebook iki diolokno Mas Arif iki bagi kalian sing aja lali Oke delok. teman-teman, yang tahu Mas akun Arif ini, sedang mencari aku bagi akun saya lagi, bodong lek damis. yang tahu akun ini yang Karena ya guys, akun-akun ngono kuwi iki gak bertanggung jawab. Kadang ngono kuwi iki kalau disalahgunakan kayak komentar buruk maupun aku pun enek akun fake sing wegi banget mengatasnamakan aku, Mae, keluarga, Mbak Endah, Bu Yuni gak ada ya. Kayak enek wae. Kayak disalahgunakan ngono guys. Enek kene iki padha golek duwike, ndang nyoncong raine ngono lho, ora usah berbuat keburukan kok bisa nyolongi saiki ora langsung ning omah iso guys. Nyolong video gawe jenenge wong elek wis gampang saiki. Aku roh Mas Serba nyolong. digital. Nyolongi aku roh. Apa? Wong sing cedak. Kon ngrusak. Apa? Kon ngrusak. Ramal. Gak roh. Enek salah satu orang iku ndekne wonge pinter. Wis keluarga iki rusak. Gak percaya.
Jadi ya ngono mau dirusak. Tangki iki tau keluar-keluar lagi, maune ora. Yang gue golek Mas Ari itu. Goleki ta. Tani dhewe. Tapi nek ndelok ya sing centang biru. Carane ben gak dicolong wong piye? Guys, masih dijai apa jenenge nama apapun, username apapun. Jadi maling iki bakalan iki tetep pinter, guys. Tetep di apa jenenge? Di mbah ditempel lagi apa? Tetep enek. Maling ngono iki wis toh. Enek carane. Ayo. Ya wes, mau gak mau ya harus dilaporkan. Masuk kita sudah berbuat kayak aku juga iki juga tempel iki sama saja, menurutku sama saja. Bakalannya ditutupi. Ya oke lah, mau itu nek ngedit biasa, orang disalahgunakan. Terus kok ditambah-tambahi keranjang kuning ataupun opo ngono iki kayak gak etis ngono lho, guys. Ini semoga pelaku segera ditemukan dan diberikan sanksi yang setara dengan apa yang dia lakukan. Karena dia berani berbuat, ya juga harus berani bertanggung jawab. Apalagi ada mbak wong sing mengatasnamakan aku, komen-komen nang TikTok ya wong ngono kuwi. Iya. Dikira aku ora tahu apa-apa. Anane lho didelok ngono dadak men yo gambar mene apa aku ya percaya nek pas aku ngono. Yo ora, lha mek telek aku. Ngono kuwi. Lah ya padahal koyo pemirsa sing bodoh koyo aku kan mesti Ya sing koyo ngono kuwi bakalan percaya wae. Nek sing pinter iki bakalan didelok dhisik, iki ditelis dhisik. nek sing bogang-bogang koyo aku iki ya jelasin aku. Gak. Aku ki yo mbok ora piye. Malinge kenapa kok iso pinter kuwi ngono lho. Wong sing ndek video kadang ngegoblok ya, Mbok. Heeh. Kok sing maling lho kok winter ya, Pol. Bola nek maling ngono dhewe iki jaman ora enak. Jam ono wis berpenghasilan nang awake dhewe lagi Tapi merintis. jujur ya guys, aku ki nek ndelok konten enek sing konten koyo piye ya? Konten ngono iki dikek lagu, terus dikek kata-kata ngono iki malah kadangnya aku luwih ternyuh Bu daripada koyo wong sing bener-bener mek Ya iya aku ya padha ae. jiplak ngono kuwi. Iya aku nek ngono ki kena aku ngantek nangis gero-gero ki Perkara asu tenan kok. iku seneni iki. Dikei lagu Lho nah. yo piye? Terus aku terus eling wong tuaku lek nuturi aku ngono mau ta. Heeh. Terus rande wong tua digawe ngono. Iku ki kan gunemane wong tuaku ngono tak nggo aku terus tak nggo anakku. Bareng ngono dikei lagu. Nangis. Walah atiku rasa kok disayat-sayat sembilu. Ora dhewe. Damai sih nangis nah yo. Tapi Tapi nek kata-kata kata-kata ngono ki aku seneng nggir, tapi nek Tapi kalian nyolong-nyolong ngono ki ya Allah. terus digawe Kalian komen-komen. lihat saja ya, Lek Dames kowe ora dhewe udan ae kowe cangcut tali wondoku tak kek dhuwur aku dijabe karo sing gawe urip apa barongan muga-muga Gusti udane dipirekno riyin ampun njenengan paring udan mboten maksude dipirekke riyin ngantek tak jipuk iki mau lagi dikeki udan lah kalian sing nyolong roh dhewe iki dhuwit sing mbok pangan iku lho ngen haram. wis to ku mangan anakmu ya ora barokah. Mas yo kok jadi liper handal nyolongan ini. Duit wis to. eman nih. Ora halal, guys. Wong sing mbok tampak ora raine. Tapi delokna to. Bukannya masalah kok sombong dia ora. Nah. Soalnya iki masalah iki disalahgunakan ngono dengan hal sing gak wajar. Kayak aku jujur merasa dirugikan sekali dengan orang sing mengatasnamakan diriku dan itu komen neko-neko banget aku sampai ganda iki kowe kok gak ya ora lah ngapain aku gawe ngono kuwi aku sampai pernah nyilek akun kancaku tak nggo DM kuwi ya diblokir mbok akun kancaku ya wes Iya diteni ya. Mas Arif Kalau omonganku ya
Kowe percaya disekseni bumi mek langit. Sapa sing rekrut barang-barang sing sekirane nggone dames gambar-gambar keluargaku mbok panganono ora bakal dadi daging tenan. Gak biduki engko mbuh anak loro, mbuh kowe sing loro, mbuh kowe sing engko keneng cilaka apa. Titeni ya omonganku. Aku gak ndongakno tapi tenan biasane aku nek omongan iki ora tahu kan kowe tak kandhani pisan pindho carilah rezeki iki aja gawene nyolong. Wong nyolong ki ora apik gitu. Nyolong apapun ngono lho. Wong lu halung bekerja sendiri, mbok mergawe apa, mbok konten apa. Tenan, gak barokah nggih. Yakin lho aku wis tak lakoni nggih. Aku iki iso omong ngene. Aku tau nyolong yo ora barokah. Keluargaku kocar-kacir. Ape tak nggo mangan ora eneng. Aku mergo ana barang kandilan, barang haram kuwi mau. Wis tak pelajari kuwi. Kowe nek gak percaya yo wis lakonono yo kowe sing nyolong-nyolong kuwi. Aku gak ndongakno tapi ki aku kis tak buktikan sendiri ngono lho. Oh barang haram yo ngene yo jebule mangan wareg tapi sedelok terus langsung diseru terus dilangno karo sing gawe urip. Ngantek tak nggo mangan ngantek leneng. Ngono ki mau aku kantilan barang haram. Apa barang haramku yo wis tak lakoni dhewe cuman siji aku gak adol awak. Yo ngono kuwi kadang aku cek milik hake wong. Ijik nyolong nggone wong, ijik mbiduki nggone wong. Yo ngono kuwi. Dadi aku yo di usik karo sing gawe urip kanggo pembelajaran damis kowe ati-ati. Yo alhamdulillah ngantek tekan saiki aku dikeki mangan wareg nyandang terus dikembalikan lagi karena aku belajar dari kemarin yang aku melakukan perbuatan yang tidak baik. Jadi aku nglakoni barang sing ora bener terus aku tak dikeki kepercayaan karo sing gawe urip mes kowe tak kei neh kepercayaan neh kowe ati-ati. Kowe ojo sembrono ya wis muga-muga dadi pembelajaran kalian semuanya. Aku ora ndongakno ora apa nek iku adalah kenyataan. Ya wis sing nyolong silakan sendiri. Kowe paman entuk dhek kan entuk apa? Tenan titeni yo. Omonganku nggih iki gugun yo. Iki sing kalian sing delok-delok video sing nyolong-nyolong lek dames titeni. Keluargamu ora bakal barokah. Mesti eneng cilokone. Buah anakam kembung, buah anakam tipes, mbok kowe engko keneng alangan apa, engko duwe apa. Tenan wis. Aku gak bakal ngapusi, gak bakal biduki. Tak dongakno. Ya kabeh tak kembalikan lagi aku ki mau aku dhewe ki ngono lho. Aku gak ndongakno, tak dongakno apik, semua apik, tapi yo ngono mau. Sak apik-apike wong nyolong ki ijek apik wong mergawe dhewe nggih. Dadi daging warak. Aku entuk akeh entuk apa yo dikembalikan lagi sret entek. Terus ngono yo. Sing bagian kalian yang nyolong silakan tutupno. Nek kepengin gak barokah. Yo wis ngono guys. Setengah sengkalan cedak rezekine tono plaine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.